Everybody asking how we doing, say we good. Don't need no one to tell me how to live just like they would. It ain't their business, but they in it, I don't know why. Revolved around my life after. Puspita, bocah wadon kelas 3 SMA, duweni cita-cita gede, kepingin kuliah jurusan kedokteran. Wiwit cilik dheweke tansah sregep sinau lan dadi ranking kelas. Nanging wong tuane mung buruh tani sing penghasilane cekak. Kadang mung cukup kanggo pangan saben dina. Mula saben krungu kabar biaya kuliah sing larang, Puspita kerep mikir, apa aku iso nerusake sekolah? Nalika sekolah ngumumake program beasiswa kuliah kanggo siswa berprestasi, Puspita ngrasakake pangarep-arep anyar. Nanging rasa was-was uga muncul amarga persaingan ketat. Akeh kanca-kancane sing uga padha pinter lan duweni prestasi apik. Ing omah, Puspita curhat karo ibune. Puspita, Bu, aku kepengin kuliah tenan, nanging aku wedi ora iso saingan karo kanca-kancaku. Ibune, Nduk, aja gampang nyerah. Nek pancen kowe sregep lan serius, Gusti Allah bakal maringi dalan, sing penting usaha lan doa. Saben dina Puspita tambah giat sinau. Dheweke ngurangi wektu dolan lan luwih akeh ngentekke wektu ing perpustakaan. Nalika kancane padha sibuk dolanan HP, Puspita luwih milih nyiapake ujian lan nulis esai kanggo syarat beasiswa. Tekane dina pengumuman dadi wektu sing paling deg-degan kanggo Puspita. Kabeh siswa sing daftar beasiswa diklumpukake ing aula. Nalika jenenge diumumake dadi salah siji penerima beasiswa penuh kuliah kedokteran, Puspita langsung nangis bungah. Wong tuane sing diajak teka uga melu nangis bungah. Puspita nyekel tangan ibune lan kandha. Bu, aku bisa kuliah, ora usah mikir biaya meneh. Iki kabeh amarga doa lan semangat panjenengan. Ibune mesem karo mripat banjur mangsuli. Alhamdulillah, Nduk. Elinga, kuliahmu iki ora mung kanggo masa depanmu, nanging uga kanggo nulungi wong liya mengko nek kowe wis dadi dokter. Puspita saiki dadi luwih yakin menawa tekad lan usaha ora bakal ngapusi. Saka bocah desa sing kerep kuwatir ora iso kuliah, saiki dheweke wis nduweni dalan kanggo nggayuh kepinginane dadi dokter. Puspita janji ing atine, beasiswa sing diduweni ora bakal disia-siake. Dheweke kepingin sinau kanthi sregep lan mengko yen wis dadi wong sing sukses, dheweke bakal nulungi bocah-bocah desa liyane supaya bisa nerusake sekolah kaya dheweke.